Lah ning kono kan iso merah. Lah nangis paling nganggo insto tok nangis tapi mimik nangis tergantung le. Syuting Pak Su. Maksudnya tergantung misalnya iki engko nggon set sing iki kowe nangis. Iki le syuting di kowe Selasa karepe aku iki. Dadi pas kelingan mendring lho. Ya ta. Tak ya burung kita. Babake ya. Asik ngono kuwi. Tenan do nek aku asine nek sampean waktu kuwi bojoku mati kepingkel-pingkel Pak. Ora tekan nganu wong Jogja itu. Pak Pohi lho. Anu dadi aku iso dicatet iki. Kan Pak Poh ra mudeng sampai iyai lho. Tak ajari Pak Poh tak ajari buka HP to. Mati ngekek-ngekek ngaske kuwi to. Tenan. Wah, iki nang ndi ngono. Soale nek kan karepe ana kegiatan ana kok ngono iki terus ngerem liyane. Misalnya sampean sing teko masukan-masukan. Nah, kayak masukan kan syukur kena ide apa piye ngono ya. Secara background kan kurang cara wong delok iki kurang memanjakan mata, intine ngono. Dadi nek karepe ketika dhewe shoot iki minimal ketika wong ira iso menikmati alur ceritane dia bisa menikmati pemandangane. Dadi background itu penting nek karo ngono. Ya tok nomor 1 Bos. Karo jenenge apa nek nggon aransemen musike jenenge musik apa nek nggon dalang layar ngono kae. Musikalitas iku. Heeh, kuwi juga umpamane ya kan nek aku mungkin tetep engko iso lha iki nggon perkampungan kok di musik jerone kok DJ ya ora pantes. Bener ora? Menyesuaikan kan suasana. Butuh wong sing iso gelem ngeki masukan. Adine wong kampung ya klonengan mlebune. Ngono. Wis nek wong adine menyesuaikan nek iki bahasa ngendi. Ra enek do kowe tetep iki makane kuwi penting pokok. Wong Sunda musike anune Jawa. Padahal bahasane Sunda ngono lho. Bahasane Sunda kok klonengane nggon aransemen musik balik layar kok Jawa ya digeguyung wong. Kudu Jawa ya Jawa ngono ya nganune. Berarti kaya menyambut kan. Andane asik. Ya karena musik sing nyiptake suasana to, Den. Makane kuwi malah aku seneng sing ngono kuwi. Alur-alur sing nyoto metamit iki makane oleh ditiru to. Metamit. Komedi panjang Sidul Anak Sekolah. Kayak berseri berarti ya. Maaf kata sampai sekarang pun sering diputar-putar terus. Karena situ makna dalam arti tema pokoknya bahasa film terakhir itu dinggo wong-wong ki banyak bisa mengaca di situ loh. Maknane kabeh ning kono apa lah. Ning kehidupan nyata ono carane. Itu ada enggak gawe-gawe. Gitu. Ya berarti karo kae. Iso karepe aku ngono, Gun. Dhewe nyiptake satu figur sing figur iki nek digawe jalan cerita iso panjang. Padahal film ngono kuwi karepe ngono kuwi. Karena Sidul Anak Sekolah ini. Dadi teruske bersambung ngono lho. Tahun 90-an. Sampai sekarang masih diputar. Apa rajos. Kayak kuwi mesti kaya teringat terus to kayak dhewe cilik ya. Kaya film Sidul kan karaktere barang wis ana kaya Mandra, Basuki. Nah, kita iki wis duwe wong-wong kuwi ya ning sing angel kan nek ngideni iki sapa sing dadi tokoe? Ning iso nggawe jalan cerita ki panjang. Makane ning ora entek-entek ta. Katane kono kuwi dibutuhke sutradara. Ayo kuwi maksudnya karepe nek ana sing ben ora monoton ngono ya maksudnya ya alur cerita tekan arepe. Taruhlah bahasane enggak usah tinggi kaya wong gedean. Kehidupan desa ngono to. Dibutuhke makane seorang yang bisa noto wae wis wah kuwi apike ngene apike nek sutradara terlalu tinggi bahasane perfilman wis film gede ya. Saiki si jejak si Gundul dhewe kan saiki wis kaya semi drama to kae. Semi drama. Ngono. Padahal meneh mung kaya wong ngevlog biasa, tapi saiki wis digawe kaya ana dramane. Nah, karepe aku gawe ngono kuwi, ana satu figur sing nang endi. Dene iki pemerane ya kuwi ngono. Cuman alur ceritane sebenarnya maaf kata jenenge film tuh awal mulane digawe film tak bahasane makane di situ kan buat nyeritake kehidupan sing nyata ning kono digawe ra nyata makane selalu nek film kayak seandainya ada karakter yang sama mohon maaf karena golek ide-ide komedi kuwi sing sok angel kuwi lho Pak. Nek alur cerita sing biasa tak kira iso sing komedi sing ger ngono kuwi sing komedi sing ger ya enggak asal. Soale kan temane beat comedy channel lah to. Di sini wong koplake makane tapi nek wong maaf kata biasane nek wong kon action makane sing wong edan-edan kuwi lho.
Kuwi koplake tekan ngendi-endi maaf kata ora usah dadi ditiru meneh. Seorang istilahnya pabrik figur Betawi, Haji Bolot. Dijak ngomong aku mlayune ngalor wong ora gedeg tetep gedeg, Bos. Ya Anake karakter guyu karo wis guyu. nemu karakter ya. Nah, kuwi perlu dadi istilahnya tolak ukur. Wis, tenan saiki dijak ngomong ngene, eneke bar ngekek karo ngekek mbok arep syuting ning ndi ae Mas itu. Wah kaya pas ketemu Sule to sing paling ngekek-ngekek Sule kan nek nununge sampai ngompol-ngompol. Nah kuwi kan santing apa kuwi. Padahal kan ora budek. Ngeresapi tenan maupun dia syuting secara langsung maupun enggak. Perlu nek cerita-cerita ngono perlu ditulis ora Pak Gun nek menurutmu. Ya, Sekedar ben ora ilang ngono idene. itu wajib bebas makanya seorang film semua sutradara apa seorang aktor kan orang mungkin dia skrip, langsung ya. bisa dalemin tetep Ana ada skrip. naskah narasine ngerti. berbentuk lah engko di tengah-tengah itu ntar paling improve tok Improvisasi ya. keluar dari naskah tapi enggak lari dari jalur Tetep nang benang merah nih ya. mantap Ya bang nek iso. Biyen dhewe ya ana sing dinaskah ning anu ya Dek ya. Diimprove dhewe ya. Sing terakhir-terakhir iki tapi nek awal-awal lho. Gawe figure tok. Misale iki dadi wong sugih ning ngono goblok. Misale ini terus meneh tak kei masukan yo tuh film biar kelihatan nyata dan enggak permainannya itu akeh tuh. Wong ganteng pas kon lagi iki sedih to metamit iki action sedih memang muka itu make up do itu perlu do bener ora kok make up Jadi nganu adine digawe rada bucet wah kayak kakean pikiran kuwi ilmu sing ora dikenek dibantah kan njuk saiki ngono nek wingi-wingi ya. makanya ada nek ning Wingi-wingi lek njuk ora butuhe iku siji memang peralatannya sing kurang menunjang loro iki kudune sing tukang shoot iki jen ana dhewe. Dadi den ngezoom ora nek wingi kan teko kabeh kamera gante-gante ya. Dadi ora ana zoom-zooman. Padahal nek misale sing kita nggo make up kan gelem ra gelem kudu Ketok make up. ana zoom-zoome ra ketung pisan pindho ngetoke ekspresine mimike denen kepiye. malah aku ngekek-ngekek kabeh wong koplak kalau sing genah ngekek tenan to. Tapi kan itu di dalam nyata to. Koncone ngantenan wong lanang wong wedok. Lah wong lanang nyandang wong wedok ngerti-ngerti nganggo sadar melu kaya bojone nesu-nesu dikerau-kerau kaya masa ya komedi gitu. Giliran dibuka dong ngekek-ngekek kabeh. Jadi iso nyolong ilmu-ilmu ngono tapi Ya diimprove dunia meneh. nyata maksudnya bukan nyolong sih buat tolak Ide, ukur ya, ide. tolak ukur ide. Studi banding lah bahasane ngono studi banding. Nek dilebokke ning nggon alure awake dhewe engko mlebu ora ngene engko darengku temane ning kono apa nek nganggo kan makan tapi di situ kan perlu modal banyak, Bos. Tapi sekedar buat tolak ukur nimbulkan ide. Yang penting ora kentekan ide ya. Kene kekurangan talent sing cetok magnet perempuan. Nah, betul Mas. Ya bener. Cewek iki sing kurang. Nek ana wedoke Jare mesti keluar bojomu. ora gelem. Ora gelem. Kan nek nenggon dolanan slot iki ana sing arane Princess Seal. Nah, biasanya aku nek ngeslot iki bojoku gak tak jak. Mergane kan kudu les skater Princess iki papa. Nah, biasanya wae telu. Nah, sing papa iki dia lho. Kan ya kok Princess wae. Ya tak genepi. Jeder ngono ya. Biasanya nek misale ana talent wedok iki ra ketung mbah wonge sak rupan-rupane ning wong wedok iki apa ya? Kowe nek pengen pas ini dadi tenan tak isaran siji nek iso mlayu. Mesti dadi ngekek-ngekek wong. Apa talent wedok? Tenan. Tapi yo amit-amit. Setiap pas syuting ya mesti kudu enek duwite ra apa-apa nek do gelem. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Jumble. Kae Cocok. mimie dua pet kabeh. Sampeyan ngerti pas enek ndayakan ning ngarepe Din. Kembali joget ya. Kae sing ngakon aku, Bos. Oh, Pak, kayak mari joget. Demi Allah sing ngakon. Ora ana sing joget-joget terus. Nganti Pak Toko narik-narik kudunge langsung diserempang iki dikek aku akam. Lah kowe kudune melu terjun
Bujum aku nyeluk bujum ora buku jumplek melu joget tekan Bujum. rampung ora ono sing Melu tekan rampung wah dileke wegah melu jeglet weh. monolane lho kan. Oh, kuwi tenan kuwi. Karena iso maksudnya tapi mbok kae iki Mas saya rada sakle nek diarahke cek iso apa ora. Iso. Kae malah mit-amit mungkin engko ning tok songo dadi maur ora Icon. usah ora sah dados sik. Sing di HP tok songo iki atusan bos, ewonan bos. Tok songo 6 dusun lho. Ewon iso dadi to bos. Hitung sak wong Jenenge kuwi rasa diganti kuwi wis apik. tenan jumplek. Nang ya le Nek iso maksudnya ora sang gengsi lho iki arek anggung Iya, dongkak. iya. Soalnya komedi ya. Kayak Mas saya pamit Tanpa settingan wis nganu komedi. kata ini rada skip sithik nek darake perkara. Makanya aku tak jogo selalu ngomong hati-hati. Kayak dapat anu mlebu mae wong muangan kasaran wis ora anggo. Karena yang mental sing ngono kuwi ya. Mental itu ukuran. Tenan tapi Kuwi tanpa disetting wis nganu ya. wah wis kayak wis ponen wis enake burmu paling tetep nek aku ora disiku tetep guyu karo musik. Kayak mlebu frame wis ger. Cara misale Neng yo angel. di vlog harian nek ono Ger ya. Masalahnya ngene sih metamit ki karena hariane jumlah wis tak terkau to. Aku sing nek iso piye carane pas kuwi iso guyu digawe guyu biarpun harian metamit ngerangkul maksudnya kuwi capek kae kan karena memang jenenge wong tua ta piye carane golek gorampe apa meneh wong wedok to. Kae mbong ngene. Ngane wis ketok. Lucu lho. Nah, bener. Wis karena siji metamit. Ya kuwi mau wis mentale kelasnya kayak kelasnya dewa bahasanya kayak ngomong kayak mentalnya saya ya tak nganu tanpa ekspresi wis nganu ya mental. lucu ya apa tanpa dibuat-buat ya. Wis gitu ya berkuwi mau sayang iki iso ditata apa ora Itu kok kapan mulai teko kabar-kabar. asline aku seneng Syukur nek ana penulis jane kok kuwi sing kaya mau ide keke lho to. Ana penulis sing iki ngene alure ngene. sak endil to apa sampean di sini nek saiki mungkin sampean umpamane metamit seminggu libur pisan Pak kok Cuman minggu lo tanggal apa? nah ini dimanfaatke semaksimal Hiburan. Jane wong kancaku dhewe yo seneng. Ana sing duwe wong iki kaya fotogenik cara dia iki difoto iki menarik ngono. Mungkin bukan karena ganteng ya, tapi dia punya kayak ciri khas ngono. nah aku mak temen di sini loh nek aku pribadi penilaian mbok piye-piyekno mbok kono metamit to ngendi nggon umpamane ora ana karaktere kaya kowe ra iso ngguyu to makanya aku nang kene nilai paling bagus cuma kowe sak umuranmu lho maksudnya lho nek liyane mah lah mentale yo maaf kata untuk mental yo nek sampean kan ceplas-ceplos karena wis dari aurane tersendiri nek diomongke nggon logika ora ketemu. Adine tekan ngendi ae mbok kowe nang ndi papan ra eneng kamu sing kowe arep ngomong serius. Kayak bermula anu ya to, awal-awal ya bodho ngene iki ya to. Sing aku ning nggonmu apa kae? Pahite lho apa kok Iya. mau depi teh pahit apa kopi pahit. Kayak masih nonton akeh kae to. Disane kaya aku le seneng guyon iki siji Jane karaktere wis nemu ya. Karaktere wis ana tapi kaya kabel listrik. Maksudnya sing nang ndi wis dipanteng tegang iki tambahi tegangan tinggi ngono. Dadi nek wis urip kok anti kaya kabel listrik wong luput ta. ana kendune barang gitu ya. Makane mit-mit kuwi to. Tapi nek aku kan modelnya ngene to, karakter kuwi nek aku lagi serius-serius, nek lagi guyon-guyon. Tapi nek lagi serius umpamane tapi bahasa serius kan ojo sampai diganggu. Kuwi aku paling enggak seneng gitu. Adine tapi nek ini pribadi lho, tapi nek dalam pas umpamane nggon rumah tangga ora ada pas nggon istilahnya sosial ini enggak tapi lingkup keluarga besar. Tapi nek nang lingkup sosial ya jenenge wong akeh kok komplit lah. Ora iso awake dhewe arep kudu aku kudu ini enggak iso. Tak terapi nggon niku. Adine serius posisi segala sesuatu ini duwe kelebihan dan kekurangan masing-masing misalnya kayak wong nek sing ora ono serius ya juga denen wong ketika serius pun dianggap guyon kan ngono. Cuman nek sing wonge
serius terus ya juga Ora iso. Kaku, Makane biasanya wong serius terus kuwi tingkatannya egois. Bener apa bener kok nek anu ora. Kuwi egois adine wis tetep ra iso. Makane nek aku kan tak posisik gitu mau makane aku ngomong. Ya paling lingkup keluarga sendiri tak nek nggon lingkup sosial ya ora iso karena ngomong Itu kuwi ora dicit to. itu terus tuh kuwi senengane sing anu sing sekti-sekti kok. Jarum dimut rak gitu. ya dukun itu nih. Kandhane ten asih wong mitamit do. Aku kan Ora sebagai saranmu diteruske ning apike jangka sasi pisan porong sasi pisan enggak, kalau Nek bisa menurut- jari ini iki wong nek pengen Tidak, sukses to. Iki jari-jari wong lho nek aku dhewe ya rada setuju. Ya ora setuju ning rada. Karena nganggo rada iki karena mitamit kan kita lihat Orang diri ngerti, sendiri to. Bukan. awake dhewe, ya. Karena nek arep nyeriusi wong modal ya urung duwe. Paham ora? Apa-apa itu perlu dipikir secara matang kan. Tapi ya tetep kudu jangan pantang menyerah wae jarine Dodo ya. Iya. Tapi nek aku wis ngasih kandhani, Jadi wis mlebu. hitungane nek 40% wis mlebu ya Nek 50 lah Kang, 50 wis masuk. Kandhani Furpita wis. Enak kok nek mlebu madine. Maaf kata kuwi aja ngomong kan golek hasil kudu hasil. Gitu loh. Tapi ya kuwi step by step. syukur hiburan yang menghasilkan. Ya iyalah. Wong wis gleleng tak Nek ora nek wingi wis sesuai kehidupan desa ora cerita alur cerita wis Wis. padha ya. Sesuai wong sing dialami ta. ya wis wong wis nyontonge wong pirang-pirang sing ora ngerti melu guyu ra berarti kan wis menghipnotis orang. So apa meneh sing wong sing durung ngerti karakter asline pemaine. Nek wong udah ngerti karakter asline Wis pemaine kan wis udah rasa ngerti ya ta. Lah wong wong jaga- ukur meneh mandra kae lho. Mes, nyak, onang, serius tenan aku kayak Karena aku sampai dadi wong gendeng to nyekeli. Munadro. Iso, iso, iso. Pak Puhi lho, padahal wis nonton dhisik. Saiki nang ning RCTI disyuting meneh Nonton, jeng guyu. karena aku ana wong sing iso ngono kan. Ke mandra ngono. Wes. Kae wis artis nek sing saiki Seniman memang amit. seniman anu ya. ta. Wis seniman Betawi Jawa kabeh oke ya Basuki wong Jawa Pak Tile. Pak Tile kan ngomong ceplas-ceplas. Wah iki burkon ngeterke nang kono. Pas kae lho aku kayak keping-keping. Pak anu ki wong anti bacok rerek wong wani nggusur omahe. Padahal tetep kelingan ta kowe Pak Tile. Itu sistoke Pak Tile sapa? Bindot? Oke, Justin. Wis meninggal kabeh. Masalah Wis jadi meninggal. gini ana sing meh mirip Badul Salam. Nek Pak Tile kan senengane kayak ra tau ketinggalan, Dok. Punya ciri khas kayak. Ciri khasnya Pak Tile wong aku iki pengamat itu rada ini. Mesti anggere syuting rak ngene mesti nyincengke ke sarung kayak ya ta. Wis tontonan. Wis ciri khasnya Pak Tile iki. Yo. Ya dira ompong barang lagi. Iya, mangan nek Pak Bedot rada glendah-glendah ning ngomongnya yang kuwi. Wah. Arep gusur omahe kon golek Wis, pas iki wis syuting oleh film kon golek iki. rong video 18 menitan iki lho. Ngomong melu bangun Senayan, melu bangun Monas. Ah kae ning kono Pak nek Basuki almarhum to. Ya kuwi to. Sopo sing maring gusur ki? Wong nganti baca. Kae nganu iki. Saking YouTube kae bahasane bener-bener ngresapi alure ceritain. Wong Jawa iki tapi nek wong dhisik tetep percaya to. Ora arep wong Sunda, ora arep wong Ka sprene warunge kae ya isih iki ta ya. tapi wis untuk dibongkar. iki Pak Sudit apa pindah tempat. Oh pindah tempat. Tapi dibongkar ning gur pindah tempat. Nah, pas sing syuting iki lho, Sidul anak sekolah yang apa namanya? Yang versi London ning London barang kan. Rebon sing Rebon itu omahe tetep ya dibikin baru tapi dengan karakter yang lama. sama. Nah dhewe iki sing duwe nek kaya nggon Woko Channel kae. Tempate ya gur kuwi ning omahe ya kuwi. Nah aku dhewe kan urung nentokke ngono kuwi lho. Tempat. Dadi karaktere ana terus. Nah wingi sing ketemu kan tempat kene nggon omahe Dodo. Liyane ning alam kita ya. Karepe golek nggone sing apa ya? Sing jelas sing ngene, Klasik aku isaran sih itu. sing Amit-amit ki, kaya wong aku dhewe pengen. Piye carane kendili awake dhewe selalu mubal-mubal sih.
Adine ora mikiri sesuk awak dhewe syuting iki. Pak, beras entek. Kesarane. Nek waktu ku sampean tak arung kerja to gitu. Yo to. Makane di situ tak disi karena apa kanca-kancaku akeh sing putus tengah jalan. Arep melangkai. Tetep itu nomor 1. Ngomong arep bantah, kenyataane ana sih sing mau dipercaya sik mak tangeh lamun wong saiki arep golek jujur. Bener apa bener?